Sahur ki, sahur orang piring begi. Esok bosannya penbuat. Sahur. Aduh. Ih, lagi ni sawan. Jam piro ki? Begini jam songo. Bu. Bu. Dalam. Presi, Bu. Orang uga nyong sahur. Lah sing orang uga sampean iki sapa, Pak? Digugah bola-bali ora gelem tangi. Temenan ora uga iki. Ya temenan no. Mau digugah malah ngoro ya tak tinggal sahur dhewe apa? Aduh. Lah isi ono turahan sego ra, Bu? Ya wis ora ono apa, wis tak entekke. Lah kok semu entekke iki priye, Bu? Ya tak entekke, Pak. Nak diturai engko dienggo sarapan sampean. Aduh, lah pri, Bu? Nyatane aku ora sahur, ora poso ya ora popo. Aleman, kuwi iki nak cah cilik, sampean wis tuwa. Sahur ora sahur ya kudu poso. Bu. Apa? Aku ora poso sih pisan. Ah, ora ngurus. Tetep kudu poso. Ah, mati dia ben, salah dia mau digugah rak gelem tangi. Hari ini? Dolan, Bu. Pak dolan apa Pak mangan? Pak dolan, Bu. Ora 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 mangan. Awas nak janji sampean maning dalan. Ora ora. Up.
bekal mangan nang dalan, mangan nang warung. Dokter yes teh. Warung yo, kita kurang nyantai yo. Wis mulai woto, sekunduk wis mulai wu, burung es teh, rokok eh, untuk sari mie ya. Tuku apa kan? Sari mie no mbak. Sari mie ake, butuh piro? Cici be mbak. Yo siap kang. Ya, monggo. Isik, Kang. Lah poso sampean ora poso, Kang? Poso dong, mosok nyora poso, Mbak. Lah gue hari Minggu sapa? Oh, iki nggo bojoku, Mbak. Bojoku si alangan ora poso, iki melas, Mbak, tak tukoke. Oh. Ya wis, Mbak. Iki piro hari Minggu? 3000, Kang. Ya. Eh, Kang, susu eh. Yo. Suwun, Kang, oh. Yo. Eh, Kang. Apa mbak? Orang karo rokok kan? Ayo orang mbak, orang ini gue bujuku kok. Permangan sari mie orang rokok orang enak loh kang. Orang mbak, orang ini gue bujuku mbak, tunggu aku. Ya tetep baik kang, nih permangan sari mie orang rokok ya orang enak. Bancen sih yo. Yowis, rokok bos juga. Ayo, sepet kan nih permangan orang rokok mie. Iya. Ya, cuman kang oh. Iya. Kari ngomong ora poso bi, bojone nggo alesan. Pam kok iso aneh kae. Apan mendek mesti mati. Pan jalan lancar. Aneh sih opo sih yo. Gas, eh, dendi gas, di warung, di toko apa nang warung? Obat nyamuk. Obat nyamuk. Lah pokoknya yang ini Pak Toro. Iyo, bi obat nyamuk lah kan iklan poso bi. Jadi nek turu awan-awan iki kan itu pahala. Wah bener kowe gas. Timbang dendian iki tik mau ora kena-kena. Tuku obat nyamuk pe tinggal turu. Ini sih nang omah, Bu. Ya Bu, yang meniki blonjo, Bu, urang pasar. Ih, Bapak iki lagi bulan poso sih. Ya blonjone iki mengko bar dhuwur. Bu, priye iki? Tanahnya ora sing gawe sarimi. Oh, ora tak apusani bae. Oh, skor ya meni bae, Bu, blonjone pun pasar, kok ora meni pur aku nembe iki liwat e untel wiyek nang kono. Ono diskon, Bu. Gendang di diskon, pucut di diskon, kabeh basa dalem-daleman, terus sayur-sayuran, kobis, lombok, tomat di diskon kabeh, Bu. Wong cawet tentrok di diskon, terus gede mbih ono yang ngene, engko mung ora uman lho sampean. Wis teman, Pak. Iya. Apa Pak Bunjo saiki iki ya? Nah, ngono. Asiki masak sarimi. Mantep pula ini.
bujuk ngendi? Piye iki? Berarti wis bubar, Bu. Sing gawe apa kuwi? Ora iki banyu iki Pak Nggo nyirami kembang arep ana kembang mati. Oh iya wis beneran kembangnya Pak Do mati kae sirami genjang. Yo. Beneran apa disirami kae iki? Kae wit-witan iki wis do layu. Makan pinter rasa dikonpo oke yo kowe iki nyirami. Sarimi wis mateng kare ngemplok iki malam piring mudih rugi nyong ras do mangan. Yo wes gagiang siram. Yo yo. Yo wes kae dari gendeng pawon do bocor benek kae.